iya liyane. Ndi? Delok. Delok. Ini lho Mas. Ini lho sing marake imanku goyah yo ngene. Aku lak yo suman-sumun slamet. Aku nek urung demok iki urung percaya. Aja didemok. Lah, Dedek bubuk ya. Dedek ora bubuk, ning asline dedek layu. Bar tak sirami. Weh. Bar tak sirami. Ayo kene. Kene sun pangku. Nah, ngono iki. piye? Piye lek ngerti? Ora ono mangku beper itu rai. Angung romarang Pati ndi? Pati. Mripate elek. Ayu lho bareng aku dodok kok. raine nang dhuwur. Lho yo lho kok jarekmu lho marani ngumpeti kok. Ya bathi ireng apa. Maksudnya piye? Bathike ora. Ayo. Kaya ngerti-ngerti ya. Angung romarang bendara. Teplek. Kok sing titik. Ning men saya tanja ya tak goleke kanca tetep Mbak Tatin Lestari. Oke. Piyayi iki Mbak Nun sewu arang-arang yen gabung kalian Madangkara ning yen Ponorogo sabane Mbak Tatin. Ngoten nggih. Wah. Piyayi kuwi paribasan kaya omah nang kene iki. Saniki anggerpun ngeblakke sayap pun wah nutupi jagat pokoknya. Nggih. Nah, kene Dok sayang. Yo tukung Mbak Tatin Lestari. Oke, mangga. Ben Mbak Tatin niki wau sing nembang spesial Mbak Trihastuti. Kenapa? Nggih pancen spesial niki. Merga panjenenganipun piyai sing saking Ngawi. Desanipun saking Cianjay, Kecamatan Cianjir. Ayo. Kabupaten Ngawi. Enten apa? Enten. Wah, lagune tokong-tokong angon bebek iki kaya bebek goreng to. Iya. Ayo bebek kremes. Sing kaya bebek aku apa iki? Iki. Oh, tak kira aku. Oh, bebek iki kowe ngerti ciri khasé bebek? Napa? Ah, mesti ra perhatikan to. Napa ciri khasé? Bebek iki ngendoke sak gon-gon. Mula bebek iki ngendoke sak gon-gon. Sopo? Sopo wae. Bebeke sak lek ngendok sak nggon-nggon. Sak gon-gon. Tapi ndoke gede-gede ya. Gede, Ndoke gede-gede. Gumantung dipakani apa ora? Loh, maksudnya daripada pitik kan mending ndok bebek toh? Sing gumunke. Apa? Kuwi ndoke kok biru kuwi le ngekeki werna iki kapan? Kapan Pak Dalang le ngenein warna? Ngono kok ya ditakokke. Wong wis kodrate pancen kaya ngono kuwi. Saiki bayi kok terus nuwun sewu, ora ana sing makani ning jero kok saya gedhe ngene sing makani sapa tunggal. Bapake. Bapake. Kok iso bapake lek carane makani piye? Piye? Aku biyen kirim kok. Dikirim apa? Ya pokoke kirim tak kirimi. Le ngirimi carane? Bojoku biyen meteng tak kirimi terus kok. Le ngirimi piye? Kirimi doa. Wah, supaya lho kowe iki piye to? Sehat. Udah mesti Tuh. untung. Aku ngerti sih mbak kirimi. Oh, iku mesti tekan. Iki lho aku kaya gumun karo Mbak Tatin iki angkat Apa dijak sih? ngobrol apa wae mesti arahe mesti negatif deh. arep ora negatif piye jak iki deloken dalange kuwi Yahmene kok wis ketok katoke jero barang ki. Kowe iki aja ngawur. Iki batikku ki lak tulis. Nah, terus Mongko aku ngerokok. Lek ngerokok otomatis kan genine sosok nyeblok. Timbane bolong kabeh diamuk karo bojoku. Ayo. terus Mula tak silakne rene kari ngangge tayat iki ngono lho.
Kok tak kira nek Kula gen ora mletik genine ya tuku rokok sing larang. Kuwi pare rokoke murah dadi. Lah iki larang lho wisan iki. Oh, lho. Wong rokok lho kayak panitia. Sak panggunge sing rokok larang gur loro. Apa? Aku karo Larso tok. Ngene iki rokokane. apa iya larang. Iya. Niki wau Mbak, sinten Mbak Okta Oktav. Mbak Okvalica. Ova jenenge Mbak Ova Lica le hormat kari dhewe ngene ta. Kuwi padha karo nek nanggon aku jenenge Angguk. Oh, Angguk. Angguk iki tarian ciri khas Kulon Progo nek hormat ya ngene. Coba. Iki gur ngandake. Ya ben percaya piyai kene ya ben percaya kaya apa. Aku Kuwi ya kasanah budaya kok ya. Iya, maksudnya kalau ciri khas Kulon Progo kan Angguk. Lah nek Mbak aku yang teoritis tok ora percaya, praktektis. Sabuane piye to Mbak Angguke, Mbak? Kulon Progo kono piye? ya ming nganggo rebana kalih napa jenenge Oh iso. Ayo suarane piye suarane? Suarane ya maktut ngono. Intutmu ora. Lah ya nek praktekke ya piye jenenge rebana karo beduk karo kendang ngono. Kendangi, Geng, Sugeng kendangi Geng. Sugeng sapa? Sapa? Sugeng Rahayu apa piye ora? Nggih. Ya pokoke Angguk iso. Aku ben ngerti kene ben ngerti. Nek sesuk belajar sik wae. Ora iso. Ora usah kowe aja didol to mumung ketho kok. Yo to pengrawite Mas Yoyo ki didadak aja meneh kok Angguk menggung lho iso. Ayo. Wong menggur ngandhake lho hormat kaya Angguk kok dadi. Ora iso. Lah Angguk nuwun sewu bapak-bapak pun preso Angguk. Dereng preso. Lah ngono iki tegese lek ora nek buktine to. Ayo. Ayo ngono ayo. Jare kowe juara Angguk sak kecamatan. Ayo. Angguk lek gawe katok semene iki to Mbak Natin? Nggih. Nggih kacamata ta? Nggih. Sampeyan ya tau ngono iki? Yo temben pas sik cilik ngono. Ah iya. Kowe jamane mulune kene sik kebak lho. Ayo. Ayo. Iya ta. Lagune arek apa ayo? Sing penting jogete ya. Yoga. Angguk kok ijo-ijo. Kacamata nang ngene kok nang kene lho. Bojoku biasane kacamatane. Lah. Ngene lho. Sae-sae lho. Ayo, iku aku. Piye sik nembang sapa iki? Tresnawati kae lho, Mas. Tresnawati. Oh, iso. Kowe Tin. Kowe nembang karo joget lak iso. Terus piye? Ya pokoke apa wae kok anggere kono lek muni. Ora. Ya sik. Para penonton Angguk rumiyin nggih setuju nggih? Wah, wis. Tadi iki usul kok ora genah. Angguk kok iso capek gunung lagune iki. Tak kon nembang mbakku yuk, Mbak Yu kowe ya. Hah? Mbak Yu ku sing kon nembang ya. Ya, monggo. Penting dijoget awakmu. Ayo. Kacamatanya dulu. Iki mau njaluk bayaran piro iki ya? Mbak Yunit Atin iki jenenge Titin. Nggih. Niki putrane Bu Sri Lungit, Mbak Natini. Wah, nggih. Atin, Titin, terus sing keri dhewe kan Titanic. Titanic. Malah kapal. Kata lagi Titanic sesudah. Ayo dong. Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe deng dut. Wah, ning nyanyi bulan baleni. Jan. Kaya sing tak latih wingi lho. Ya. Kanggo dicet. Ayo nek deng dut. Ayo. Lah kuwi kae. Yo. Tresnawati. Waduh. Satria ing madu
tangan untuk Mbak Tatin. Wah, dan Aku sing Besok latihan sik, besok. sik aku sing ora setuju protes iki. Piye ta? Gerakanku barang digo ki. Ora lho. Bang ora ono Mbak Tatin piye mau gerakne? Ora ngono. Ngene lho. Oh, Kaya cakil. Jane iki aja akeh. Ayo. Kan lagune warna-warna nganu gerakan anggo kuwi tergantung lagu. Ah, iki mau apa? Tresno? Tresnawati. Pak, situ diganti Tresno Tutik nek ora. Isa. Nah, Tutik. Masih ki ndek sapa? Mbak, kok iso diarani anggo sebabnya piye? Karena mengangguk-angguk. Lah iki angger isu yo do ngangguk-angguk doan. Ya aku gak tahu di kenapa dijenengi angguk, tapi ana sing jenenge nang kono iki liyane angguk iki apa, Bude? Dolala. Dolala. Oh, nek dolala kertas. Dul. Jajal kaya ngopo. Padha. Kok gagah. Aku kepengin ngerti ya. Ora lho, angguk iki carane Kulonprogo, nek dolala kuwi carane Purworejo. Aku dolala rung tau ngerti kuwi dol-dolan aku. Lambene kaya kalang. Ya itu sedikit aja ya. Ya. Oh, kepinteran diimit-imit. Tapi lho kowe mau kocok. Aku arep dadi tenan ning aku kacamata kuwi to, Bata. Wah, anggoe ngangge dadi to, Pak ya? Iya. Lha dadi kaya anu ya kaya jarenan ngono kae ya. Lho, udah gulung. Ben percaya. Kalau yang pakai kacamata hitam itu yang sudah dadi. Kalau cuman jogetan biasa beririt-iritan itu belum. Apa? Irit-iritan. Sik basa Indonesia kok irit. Lah apa? Berjejer-jejer. Ah, ya. Ora lho, kuwi lho kok iso dadi kok ngangge kacamata sebabnya apa? Ya carane ngono kuwi ya. Kaya nek jadilan kan pakai kacamata to. Kok malah aku walik. Lah aku angger wis dadi nu biasanya malah tak cepet kacamatane. Ayo aku gumantung rame wong kok. Oh, mau dadi iki ning salut sayang yo anggo yo dolala. Sekarang yang melakukan anak-anak muda dan cantik-cantik kabeh. Oh iya. Putih-putih kabeh. Oh, kaos kakiane yo putih. Pokoke sing penting wong wedok ayu nom. Yo. Yen ki racak-racak ngono ki jane lanang ya, Nduk ya. Dulu memang lanang, terus perkembangan zaman jadi wedok. Somben ki ajar ono ki anggo. Iki. Wani dicajari anggo kabeh ya, Tin. Iya. Ora apa-apa nularke ilmu ki. Iki kowe mengguk wae ya. Anggo iya, akeh to ming joget megal-megal ngene iki tetep ana sing lagu barang ngono iki ya ana. Nek kuwi kobra, Badui. Kan Aku beda-beda. seneng aku. Lah iya Yen kasana ajar budaya. Badui barang, Mas. Apa? Ajar Badui barang ana tarian. Piye Badui piye? Ya. Aku lah omong aku biyen saiki wis lali. Nah, Kok agar ngomong kok diyo-yo aku gur ngomong hormate ngene kok. Lah ya wong ning kabeh mau pancen nganu. Ya mboko sithik kok saya suwe saya berkembang semakin dadi iki pancen wayang kulit ki sampiran saumpamane. leres. Apapun bisa masuk di dalam panggung wayang kulit seperti iki mau anggung Nggih. atau tarian ngremong. Remong terus wayang wong kiprah Kiprah. Nggih. Bener Mas Gareng kaya sampiran. Ning yen sampirane sing disampirne kakean suwi-suwi ya kawate pedhot ning omangke. Tuh, dan Jadi- sampiran yang sing disampirke iki kok kelaran yo colong wong. Wah iya. Iki Mbak Tatin nanti sing Nggih. ngesake sesideman. Oh nggih. Nggih, monggo. So kapane to pethokne Mbak Tatin? Kita ini Ponorogo kok. Tanggal 18. 18 besok kita tampilkan Mbak Tatin langsung angguk sampean. Wah ya. Aku nonton iki. Iya. Jenengan enggak ikut kok? Ora dijak. Ya Nonton. teko melu lah. Hah? Teko melu. Tanggung jawab kok kowe. Ya ora. Lah iya kowe. Lah lakone malah garing kembar telu. Oh, garek kembar loro to? Heeh. Oh, wis rasa rame lu. Iya. Oh, ini Besok malam masih di sini di Ponorogo di Sragi, Pak Bu. Pundi meniku? Sragi adoh mboten saking mriki.
Oh. Ya mangke nek tesih kangen kalih kula mangke dalu ndelok kula nggih. Boten kangen. Aku ora gonjak kok kangen ngopo. Aku ya gur melu kok. Mbak, bawan, Mbak. Ayo Bawa bawa. ke bawah. Wiwit maneh. Dung dung dung. Tung-tung apa? Gak perlu dipalangke ya. Anderek sang pake pria bagus. Nah iki gandrungane ning kene iki. Kang olah budaya Kang Mas Wong wedok wis ditolak kok ngeyel wae. lah kula menika saestu tresna kalian panjenengan lho Kacang Mas Kacang lah kok tekan kacang atom bareng. Kakang Mas. Kakang Mas Wong bener kowe tresno yen aku ora iso tresno karo kowe terus aja nekat. lah kene menapa kok mboten tresna kalian kula sebabipun menapa Mboten no, Mbak. kok mbak lho Lah kok sadis men ora ana ketoprak kok sadis. dasare wong lanang kok nampik wong wedoki dosa Mergo aku pancen ora iso tresnani awakmu, Yai. tresna menika jalaran saking kulino Sopo sing ngomong? kula Bener. Loh. Ra duwe adek-adek iki piye sing lanang? Lah kono getak aku wedi kok. Ora iso. Aku tetep ora gelem karo kowe. sebabipun napa to kok mboten purun kalian kula kula lemu nggih sampun lemu cantik nggih pun cantik Ibarat ing Wonogong lewang-lewung pasang pikap manuke. manuke sapa Kuwi. Aku penonton kok katut iki ngopo ora? Lha ku arep nganu ora entuk iki kok takon manuke. aja liyane manuk to aku nek manuk iki kaya piye ngono lho ibaratnya aja manuk Opo? Lho mbok mesti main awakmu kok ya. Ora, aku tetep ora iso karo kowe. Sawan menyang kota gede bendera terus kayung batang mas Apa? Batang. lah sapa mau kacang kleru batang kleru Kakang. kah Kakang. kah Kakang sing wis dadi batang. Amin. aja iki dienggo pepunden nek kaya Pemudan padha ae, udan kuburan. lah apa leluhur Surya. Surya. Surya sapa Sing iki gejar iki lho. iki Mas Daryanto Daryanto Surya Kencana. Wis biyen iki. Selendang kuning kang saking piye ta kok Ora tau nonton siswa kowe iki. lah piye nek Siswa ngono ketoprak. oh terus aku nih Wet ngoyak. oh ngoyak aduh piye Kaya tabrak tronton, Mas. Wong alon wae kok ora sawangen atiku wis kaya ditaleni sapu tangan. Tansah dadi tali katresnanku. Lagi ngerti iki jebul gulumu wis ditaleni. Kok gulu? Lah ki mau apa? Ati. Ati to. Lah kira gulu. suara kurang apa mana ning wasesa ngono
Halo Pak Haji, halo Pak Haji. Sopo sing tak sandang. Aku kok kudu salat tobat. Lah ngapa lho? Sadurunge salat tobat tak tutuke sik yo. Wis Aku nekat ora. Lah kok iki drama lho. Lah aku gur muni Pak Haji ngono apa? Sing haji ning kene apa awakmu tok ora? Yo ora ning yo aku kena to. Aku pengen dipangku kaya anu kan lho. Hah? Jenengan ki sikile sing siji nekok siji. Oh, bakoh Mbak Tatin. Biasane lek tengah mangku ning wayang wong dek iki pancen mbiyen. Ayo jos. jajal, jajal. Sikile ki Jare kon mangku. sikile jengkang. Awak jengkang ora jejeg kaya ngono lho. Iki ora jejeg ning liya-liyane. Jejeg apa? Delok. Delok. Ini Mas. Ini iki lho sing marake imanku goyah yo ngene. Aku lak yo suman-sumun slamet. Aku nek urung demok iki urung percaya. Aja didemok. Lah, Dedek bubuk ya. Dedek ora bubuk ning asline dedek layu. Bar tak sirami. Wah. Bar tak sirami. Ayo kene. Kene sun pangku. Nah, ngono iki. piye? Piye lek ngerti? Ora ana mangku kok bempere coke rai. Lah kendi aku ki arep lenggoe kendi. Aku tak jengkeng mbekmu tukno kene. Kene. Heeh, Ya. rai. Lah kleru ra weruh kok ya aku kan madhep rono. Angung romarang. Pati ndi? Pati. Mripate elek kok. Ayu lho bareng aku dodok kok. Ih, Raine nang dhuwur. yo aku lho kok jarekmu ku lho marani ngumpeti kok. Ya berarti ireng apa? Maksude piye? Batike ora. Ayo. Kaya ngerti-ngerti ya. Angung romarang bendara. Teplek. Kok sing titik. Aduh, apa iki ta, Mas? Kowe mau Apa? iki Antareja. Kok iso Antareja? Antareja. Ambles bumi. Apa nih sing ables? Iki drama ki ora ono kok tenanan, anggang-anggang. Oh ya, anggang-anggang. Ya anggang-anggang. Lah ya Anggang-anggang wis keyi. jajal rasane apa ora? Tiasulestia. Ya kepengin. Ora. Kedalan opo piye tambal 5000 ini. Ora sudi. Picir ngincangake. Kok arep mik barang iki? Aja pas kene raine. Sing ngepaske kowe lho. Apa? Lho mung aku kene iki ora munggah ora mudhun. Lho delon, lho pas dhewe to. Wah, Ya, Reng. salahke lho. Wong pancen patrape ora tau nonton Pergiwa Gatotkaca ya ngono kuwi. Ya, ngono. Ning Nun Sewu lek pas jengkeng ngene Nun Sewu, jenengan pas Suryani ngedepe rono, ora kok rono. Maneman. Ya wis lek angel dilekne Pak Haji. Wis kono lho. Jane aku ki yo ngerti iki dosa ning wong rezeki yo. Ora wong ki pendramaan. Pendramaan. Karon sih. Iya. Kene iki. Wong dadi wedok. Arep ngendi to tekan ngendi? Ngrom. Ayo ketenan sing lanang. Ora iso. Kowe dhisik lagi aku. Hah? Nek sing lanang sih? Kondisine piye? Enggak apa-apa, yang penting enggak layu. Oke. Layu dites ae. Ayo tak selentik emang. Apa lagi dong? Angung rom. Ngrom. Marang bendara. Kene kowe apal mbok kowe dhewe. Aku malah Ya, Pak. ngrom. Tekan ngendi to? Kono-kono. Ngrom. Angung rom marang bendara. Tiasulestia pijer ngincangake alis terus Wale. Kowe sing muter kok aku sing muter.
terus tresno sesideman
Jumeneng riyen Mbak Tatin menika sisan. Enten pamundhut rengu bareng karo Nduk Winong ya, Nduk. Nah, ayo wah Winong iki semengi tebak dhewe kuwi. Ket mau makan gaji buta lo ya. Sate malah rati toke. Enak. Iki karyanipun Eyang Suwargi Wangsa Subagya Tulungagung nggih gurunipun Genduk Winong ingkang menciptakan lagu Rengu menika Mas Gareng. Wah, nggih. Nganu rengu nggih. Ajeng mawon nggih. Rengu. Ngapa? Ora iki lho. Anu iki sing diarani isen-isening apa tontonan ya kudu ngene iki saiki. Lah nggih. Iki calurung iki pangan sewengi rantek. Kaya ngono dipangan, dinikmati suarane. Lah padha wae dipangan karyane. Wah iya nggih. Nggih. Pajeng nggih mawon, monggo gemene wekdal nggih. Nduk nang. Sejak ikatan rengu enten aman niku dene sampun dangu. Ayo ki Mas yo. Sampun
Kang Baru Sragen Sugeng Nyimak. Bebasan sakomo Ince Sapri Sugeng Laras. Gangsaran to. Suwek gropak kok gangsaran piye? Tak dang tak dung lung tak dung tak. Biar mlebu ning ngangguk malah kuwi marepe. Ning kreasi iki lha yo jenenge iki Mbak ngene pengrawite panjake Mas Yoyo ki akeh sing guru sing dosen. Wis sekolahan sedanten. Heeh, iki si Taslim ki yo guru iki guru ki. Guru napa? Guru wilangan, guru lagu, mergo wira swara. Wira swara. Nggih. Iki apa do prai atau bintang tamu kok do WA-ni kabeh iki? Sinten ta? Mbak Apri. Iki Apri. Mbak Elisa. Dari Klaten. Juga menyimak Pandalam. Pandalang ganteng dengan bintang tamu yang menjelang sepuh. Sapa iki ta? Kok aku lho? Ayo kuwi kok. Sapa nama kuwi? Inces. Inces sih lho. Menjelang sepuh dan yang satu bintang tamu galak dan endel mentel. Salam buat Mas Imam. Ora melu. Niki wae nggih do chat tenggen apa streaming niku antara Mbak Elisa sama Kak Inces itu. Oh iya teng YouTube tadi ya. ana. Nggih. Oh nggih. Lah ngono kudune lah aku pas bintang tamune Apri Mimin sampean yo ngechat nang YouTube. Iki kok ana sing ngechat aku dalam ya ora mayang ana. Sapa? Pak Sukron Suwondo. Monitor. Monitor putrane. Heeh. Lan lakon iki lak sine kagungane Mbah Sukron lakon. Nggih. Sanggite barang. Wis sewa gamelan, sewa wayang sik sanggit. Lakon, ayo banyolan kabeh Mbah Sukron. Ono iso ora weweh ya. Ayo. Ono kok ora weweh. Ora ngekeki bapak. Lah kuwi wewe apa ya tak sudone awakmu. Wong wewe sing apik ya tangan-tangan meneh sing kiwa aja nganti roh. Ngono kuwi. Oh ya, berarti ning pun weweh dereng. Heh? Pun weweh dereng. Urus aku kuwi dudu urusanmu. Piye mau tubuhmu tangan-tangan Wewe. Tangan kiwa aja nganti ngerti. Heeh. Emoh aku kan. Lah ngapa? Kuwi ben esuk tak lakoni kuwi. Piye? Tangan ngekeki sing kiwa ora ngerti ning. Kuwi iki aja weweh nek. Gilani malah iki. Lho yo ora ngerti ning tetep nawaitune kudu weweh ikhlas. Nggih, sing penting ikhlas. Nggih. Mbak Tatin kalian Mas Gareng Gandeng Ponorogo niku adalah kota 1000 pondok pesantren. Nggih. Lang rumiyin ugi ngaturaken salam sungkem dumateng para kiai pengasuh pondok pesantren wabil khusus ing pondok pesantren Wali Songo Ngabar. Niku. Nggih, ingkang insyaallah benjang tanggal 1 Juli menika kepareng wayangan dalam rangka milad Pondok Wali Songo. Elingno aku wis suwe lho ora ditimbali ning Ngabar. Ning Ngabar suwe ora ditimbali aku. Iki digolekne bintang tamu sing urung haji, bintang haji ngono lho. Oh, ngono. Berarti aku justru aku arep ngetokke biyen kerep ditanggap ngono iso munggah haji. Oh, ngono. Iki pembuktian kudune. Nggih. Engko tak perjuangne. Aja mung perjuangan ya doa omahe Rama kok. tanggal 4 Juni nggih. Nggih, Pak. Oke, monggo sedaya Kok periksa. ini muleng mawon teng Ponorogo matur nuwun dumateng para warga masyarakat Ponorogo ingkang kepareng tresnani budaya.